Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam budaya dan salam Garahayun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Yang mana di kesempatan hari ini kita masih bisa berjumpa melalui channel kita bersama, yaitu CSTV Wonosalam. Di hari ini saya sedang diundang undang kenduri selamatan tradisi budaya Jawa yang masih lestari di daerah saya di kawasan Wonosalam, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Kali ini dalam acara mengirim doa pada arwah orang yang sudah meninggal, dan saat ini adalah pengiling-iling namanya. Jadi pengiling-iling itu mungkin kalau dalam bahasa Islamnya khol. Ini dulu meninggalnya seandainya ini bulan Rejab, hari Jumat Pahing umpamanya. Jadi setiap setahun sekali pada bulan Rejab, hari Jumat Pahing, itu adalah pengiling-iling. Itu hari meninggalnya dulu di hari tersebut. Nah, berikut semoga video ini bisa membantu bagi subscriber CSTV Wonosalam yang ingin belajar kenduri, belajar ujob kenduri maksud saya. Semoga video ini bisa membantu dan semoga bermanfaat, dan mohon maaf bila ada kekurangan. Selamat menonton, tetap di CSTV Wonosalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyelatur amit sewu dumateng katang kula ingkang sepuh miwahane ingkang sami kaaturan wonten ing salubrantosipun bodene sak warga ngriki sedaya. Saderengipun kawula nglantaraken napa ingkang dados jalan kaniatanipun bodene sak warga ingkang kaping sepindhah. Kawula nyuwun iji pangestu rahayu wilujeng slamet dumateng kaki sepuh nini sepuh Kyai Dalalama ingkang manggen wonten ing dusun Budo Gunung Rejo ngriki sedaya. Ing ngriki kawula sadherming nglantaraken napa ingkang dados sejalan kaniatanipun bodhe sak warga keneksaning dinten Jumat Wage wilujengan ngintun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Supayitno mbok bilih ing dinten menika ngleresi pengiling-ilingipun pramila ingkang sepuh dipun suni saha pandonganipun slamet ingkang enem disuni kawurung lestantunipun wilujeng. Ingkang saaturan mbok bilih bodhe sak warga anggenipun ngedalaken sedekah arupi asan sawarni-warni menika kawula marjemuhaken dados tunggal ngladosaken saking sarine bumi rejekine siye Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saaturan wonten jeneng petalan abrit jeneng sekawan perkawis. Caos hormat dumateng kaki danyang nini danyang cikal bakal ingkang rumeksa wonten ing dusun Budo Gunung Rejo ngriki sedaya pramila dipun wilujengi sageta jangkung kawilujenganipun bodhe sawarga anggenipun wilujengan ngintun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Suprayitno ngleresi pengiling-ilingipun sageta tinampi sampurna rahayu wilujeng slamet mboten wonten alangan punapa-punapa sedayanipun. Ingkang saaturan wonten segol ketantawa caos bekti dumateng Bapak Adam Ibu Hawa sepindah bumi kang gumelar ingkang peparing lantaran rejeki sandang pangan kelawan papan pramila dipun wilujengi sageta jangkung kawilujenganipun bodhe sawarga anggenipun patos rejeki sandang pangan kelawan papan pinaringan rahayu wilujeng slamet serinten sedalune ngajeng sak pawingking ngantos lamine ampun ngantos pinangki halangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan malih wonten
Kisang ayu sedayu kinangan jambe suruh ayu ngawerwi Mbok Dewi Siti Fatimah ingkang lampahi sejatinipun wadon garwanipun Baginda Sayyidina Ali pramila dipun wilujengi sageta njangkung kawilujenganipun badhe sawarga anggenipun ngintun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Suprayitna nglersi pengeling-elingipun rahayu wilujeng slamet ingkang ngintuni saha ingkang dipun kintuni donga sedayanipun boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan malih wonten apem suci kintun donga dumateng sukma suci sukma sejati sukmanipun Pak Nur Hadi Suprayitna ingkang sampun sumarih wonten ing alam kubur pramila dipun wilujengi dipun kintuni donga sageta tinambah amal emut lan puji dikiripun tinampiya umatipun Rasul Muhammad pinaringana kasuwarganing Allah Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saaturan wonten sekul brok caos bekti dumateng kaki bumi nini bumi suci pepet suci ingkang kesalapan raga sejati raganipun Pak Nur Hadi Suprayitna sageta manjing sampurna pinaringan jembar kuburipun padang talanipun lepas paranipun tinampiya sekawan perkawis rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa sedayanipun. Ingkang saaturan wonten ambengan caos bekti dumateng Kanjeng Nabi panutan siang kelawan dalu mbok bilih panutanipun Mbok Demis sawarga nggih panutanipun Pak Nur Hadi Suprayitna sedayanipun ngaweruhi Nabiullah Adam alaihissalam ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pramila sedaya nabi dipun wilujengi sageta njangkung kawilujenganipun Mbok Demis sawarga anggenipun ngintun donga saha ingkang dipun kintuni donga sedayanipun boten wonten halangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan malih wonten sekul suci ulam sari caos bekti dumateng Kanjeng Nabi Muhammad segarwa seputra sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali pramila dipun wilujengi sageta njangkung kawilujenganipun Mbok Demis sawarga pinaringana rezeki ingkang barokah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan malih memetri ing dinten itu pekenan gangsal lenggahipun ing dinten Jumat Wage siang kelawan dalu kang kangge lantaranipun Mbok Demis sawarga wilujengan ngintun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Suprayitna ngleresi pengiling-ilingipun wuku 3 dasa wulan 12 taun 8 windu 18 sekawan sanaga sangaranipun sedaya sekawanipun kiblat gangsal pancar kang jumeneng pramila sedaya dinten dipun wilujengi serinten sedalune ngajeng sak pawengtos lamine Mbok Demis sawarga ampun ngantos pinanggih halangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan wonten jenang sengkala mbalak sekathahipun para sengkala ingkang sampun dumawah lan ingkang dereng dumawah ingkang sampun dumawah dumateng Mbok Demis sawarga sageta dados kegiatan kawilujenganipun sengkala ingkang dereng dumawah dina laos pindah Allah kepindho Rasulullah sekathahipun para balak kituta parlantoya dinebihaken saking lir ing sambikala. Ingkang saaturan wonten sekul golong caos bekti dumateng Nabiullah Ilyas Nabiullah Khidir waliullah jeung Sunan Kalijaga Nabiullah Ilyas ingkang rumeksa darat-darat ingkang dipun embah Pak Nur Hadi Suprayitna wiwitan ngantos pungkasan sageta manjing sampurna wa Nabiullah Khidir ingkang rumeksa toya ingkang dados lantaran pegesanganipun Pak Nur Hadi Suprayitna wiwitan ngantos pungkasan sageta manjing sampurna waliullah jeung Sunan Kalijaga ingkang gadhahi kajiban jagi pomah bali griyanipun Mbok Demis sawarga pinaringana rahayu wilujeng slamet salebetipun griya sak jawinipun griya sak soban paranipun sak mobah musuhipun sedayanipun ampun ngantos pinanggih alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan wonten toya kobokan milujengi anggenipun melorot suker sakitipun Mbok Demis sawarga icala suker sakite kantun seger kewarasan rahayu wilujeng slamet sedayanipun boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa jenengan sekseni sedherek kula sepuh miwah anem ingkang sami kahatur wonten ing mriki sedayanipun sarene sampun cekap anggenipun kawula ngeklaraken mbok bilih enten kirang langkungipun
Mugi-mugi Gusti Allah ingkang jangkepi tolak bilahi wekasanipun selamat saking kersaning Gusti Allah, amin ya rabbal alamin.